maaf sepatunya saya coplok ya Mas. Enggak apa-apa. Cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah nelongso. Oh saya suwe kok ngene rasane sedina dina mong nantoni yen arep sambah wes ra kuat arep nyalon tolong bingung leku nembong nganti sopan gonku ngendem iki kasmaran priya kang kepanti-panti tindak tanduke bareng KBR Audio satu tempatnya ada Kasmaran bareng Lina Lintar. Ini kita kasih bonus.